Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mula yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kajempel luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Moh anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug, ning kudu dipiye carane? Ndara Dewa kudu ketemu, sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sareng tantang-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Dewa. Ora sudi. Lho diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong tundurke dhewe. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak selang doyak Ndara Werkudara, kowe doyak Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndhisik, Tru. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Wah. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa. Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Werkudara, nggih. Mengker Koko Prabu Ndorowati. Lah kok iki ora pangling sowaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere-kere do ngopo iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalono. Wikatine apa apa duwe karep sedya dhewe? Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakno ya Petruk Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepadha paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Werkudara, apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong. Non. Padha Raharja sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabek. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ngono lan tawang ngono lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha Raharja sak praptamu. Wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ngandel ora kowe iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padha Raharja sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon nglus-nglus sira kok tok totok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahku kudu sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha Raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha Raharja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha Raharja sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa seru tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha Raharja sak praptamu mak peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya kowe. Nggih, nggih, nggih pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano nun inggih. Bagong padha Raharja. Ngentriman dalem Baladewa. Ah, jan iki. Serune ra jamak-jamak. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serune Raja Mawi wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilikke salvo-salu meneh. Apa? Apa gong volume? Volume ya volume ora. Ora usah seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mlungguh. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa, Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Ong. Ong. Surem-surem Dewangkara kingken ler manguswa kang layon. Donya ilang kang memanise. Kang micanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowan neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedih ing ati kula. Ayo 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 ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli, kaya jeli. Ana apa Petruk? Mungkin dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sewulan niki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga. Mboten olah raga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem, nek dombeni wis bali muntah-muntah. Kula niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Iya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya, Gong. Heeh. Anggere wetenge lara tak ombeni Paramek. Mboten mari. Iya. Lah bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu melih. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 do kon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng sowan ning Pandhawa, Gareng mboten purun pun Gareng melu migrain sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel Dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku loro-loro Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Wah. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro-loro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pangapunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petro ana ingkang gothang. Lho, gothang pripun? Bendahara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga? Tindak. Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kose to, Gong, kose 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 kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku klambine ora putih. Teles e. Oh ya wis. Mau kathok tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petro, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semono Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibediasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adhiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adhi kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandeng karo Sinuwun Prabu Ndorowati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndorowati menika malik tingal. Merga Sinuwun Ndorowati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndorowati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Kene. Candhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndorowati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanana adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuding-nuding. Nuding-nuding ya men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming Nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya sih. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep omong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampean ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampean ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti moh. Nek sampean moh goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora kelakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sik aku rung kata-katae. Oh iya iya. Karo mikir karo, ah iki nang ndek kata-kata sik terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa diundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus tok salahke Nyalahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kajempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug, ning kudu dipiye carane. Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe lah. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantang-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ingkang Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan, nepsu sampeyan ditetangi dening Naindra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo, Gong, iki wis gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Nggone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae ya, Truk. Aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene dame wae. Aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampeyan mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Bandir mrane Petruk ya arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Kowe. Oh, cangkem e, Truk. Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa, kula nyuwun pamunten tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Mudar kowe. Mudar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tak nggo saben dina. Petruk wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngejawa kowe. Lho, bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apamu rasa kokean gunem sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, mati kae aja. Ayo. Ayo, kowe ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rong karuan gayeng. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuhe iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tawedene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalahke Baladewa pesantren Sanjara Langit. Kowe iso ngalahke Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamanune tarkate ayo. Jemetu Jawa tandinge keri Jawa. Ayo, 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 guys. Ayo, ayo, ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main ski cus. Jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng nyuwun prisa critane ngonten tenan lho. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga, wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Dian tenan. Padha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mula yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Duh cilaka iki. Konangan iki. Ha tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to? Mboten. Nekula wonten maring adhawuh. Pundhutna Prabiyadana. Ih, estaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti nek nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula? Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ra. Semar ku dombeni rong ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Nyuwun tambahan pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadusina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nun nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya, sing ati-ati Panakawan. Putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh. Wonten paridamel menapa dene Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra, putra ing Jodipati, Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatot ndak tampa. Yo Gatotkaca ndak tampa. Prabu ingkang putra ing jangkar pun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tampa. Pak D aku ngaturke bekti kaku katur ya Pak D. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo cah edan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak D? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati anake Si Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak D. Sebabe apa kok nganti Pak D dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Mongko bisa ana waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nalika semana Werkudara Janaka Nakula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semono Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semono tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu ruda paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek, gosek Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena ngopo? Sik Pak De. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pak D, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pak D Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamus Lima Sada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawan kosik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan, kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok kon mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatot Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong, mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi purba wasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lik ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lik nek pancen Pak Lik ki salah. Ning Pak Lik Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae pusaka pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piyai sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersaning Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa ya kok sok-sok salah. Ning mergo ngenggoni le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, SD ra lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika ana ing negara lho, Pak. Ora ana nalika ana ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong dundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang dhisiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isih to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak De Mandura karo Bapa Jodipati, Kang. Iya, Dimas. Kowe kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget. Ngijelke kwitansi. Lho. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair, cair. Didum le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodha sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko tukoke, aja kuwatir tak jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ora tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego pertikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok eh tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo, yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa piye? Satria sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora? Hei. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jeleh urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk. Kula niku rak mung ngejak Gojek to. Gojek ning ngarepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Wah. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune ithik-ithik Werkudara bantere ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejak apa kowe? Aku wis kasanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Woi, woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu Petruk ampe. Ngopo? Truk. Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak delan doyak Ndara Werkudara. Kowe doyak Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndhisik Tru. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Dekluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejek sirahmu mudhar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kokian ngomong, Truk. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Truk, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon methuki kowe, Truk, nyok tampanono til. Ya Truk, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, heeh wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem ati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Wis. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel mrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong, kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Truk? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Hei. Aku ki wedi tenan. Senengane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora, Truk? Kepoyo. Ah wong wedi kok ora kepoyo ora. Oh doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Oh doyak bapak. Ah ngopo Truk kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto Gong. Waduh, weteng kula lara banget, Gong. Kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Ha sebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Paribasa kula wantun ngan Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyodimutnya. Mah. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres oh sak uni-unine. Mangkel aku. Kowe tak kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Eh. Ding ding tak ding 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 tak ding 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 tak ding ding tak deng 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 deng. Ngene yo. Ngene yo Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Oh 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 oh. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Nonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya, ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Drowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak D Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki Jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta? Asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe rasah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nek entek baterene? Yes ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara. Ha iya. Ngleleng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ambekan. Wah. Kok dengke ya. Nganti kuning. Do ngampet-ambekan. Bagong ngampet-ambekan. Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Ing titiprani manganak hanong parijata mbak lumembak. Ampun, mbak lumembak lamun mambeng rumbak ing samudra hangra. Sida ora iki? Ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isih omong kowe. Suluk meneh mawon. Ya. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lurah Petruk miwah Lurah Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gleleng saiki. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa apa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Weh lah domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok makdes iki? Werkudara ini arep ora dadak gembos bane. Petruk lungguh sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelungguh sing apik. Malangkerik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa, Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak do tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Lah ning mung cendhek e. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pak D Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodipati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak ngatur sembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel, jan repot aku. Aku moh ajane. Aja putus asa to, Gong. Oh, tak jajake es teh. Ya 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 wis. Kok mung pahitane kok mung es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono kuwi wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Apa mingso? Sopo saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Wah. Bojoku adek. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuh kepapan kakek dikontesen. Wis sak karepmu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa dengul. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya iya. Aja kawatir. Antasena Mudura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono. Ule lah dalah kae apa Werkudara mungsuh awake dhewe. Wah, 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 dalah piye? Wah. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku ngaca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Njonangun. Wah, edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku malah menungso ora tatanan kembali Maranata maju Prabu Baladewa. Modar kowe. Petro ketemu Baladewa tenan. Juantil prol glangsar. Kapomu kawan kowe? Wah. Sowe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari. Aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Oh, ayo. Amo, amo, Koko Prabu, Koko Prabu. Kosek. Iki Kresna iki? Inggih. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu kula aturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panusane jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo, yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya, iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa, apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae, apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan Truk yo salin yo. Sik to. Men ngene iki sik men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndrawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to? Yai Prabu mau tekan kene aku yang ngenderekake. Wonten wigatine? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sata ing wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndrawati ketaman pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndrawati wis tentrem mangke rumiyin? Setyaki wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndrawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal. Senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndrawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu kowe. Wah, meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Gedene kaya ngene kok anggepe mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlocot. Wis gong, wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake nduwer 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 nduwer. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane, Truk. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mang rumiyin, ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngeyel, ngeyel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, yo bubar pisan, Gong. Lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye? Dinggahke wisan. Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumene nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Klima Sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing nggo pustaka Jamus Klima Sada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe lha. Kresna aja mbebingung aku. Aku wis kebacut nundung sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe, dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu, Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora kowe. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan, aku sing paling bener, sing ngomong sapa? Huh. Ya gelut neh ya, us. Mangkel aku kok. Senengane kok wong kuwi anggere wis rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah, waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sediwa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi, tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klima Sada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing Siadi lawan Yayi Prabu Darma Kusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprong tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, iya, aku njaluk ngapura Semar. Petro, Nun. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel. Ning kuwatos manah kula, Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak prisa Pandhawa nika gothang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten. Iya. Mula bapakmu nandhang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Wong bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndorowati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derek napa Kakang Sawawi kula dherekaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, Panakawan. Kakang Semar. Kakang Badranaya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang raga, Kakang iki Puntadewa wis sowan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol, aku njaluk ngapura. Aku wis sowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar, aja nikake kelawan para Pandhawa. Kakang Semar para gagi wunguwa. Warasa Kakang Badranaya, jagat waisaning Bathara wayah para jagat. Kakang Semar, mara ndak suwun Kakang Nayantaka paringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang raga. Mongko Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha sowan ing Karang Kadempel. Kakang Nayantaka, Semareka den prayitna samuriris eka balik om titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara Nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi gumaregel penggalih Lurah Semar Badranaya. Pilon-lonan mandhap saking patenggan. Ndengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Titiyani gandayani trisanya om om. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Ndara kula ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka ndara Kresna. Iya Kakang Semar, ya Dipol, iya Kakang Semar syukur. Yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko. Syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras, Truk. Wah, Bapak waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kowe ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak ki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga sejatine apa ingkang ginayo. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking mutiara jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang kayangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun, papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika Mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing Kayiwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa, Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten mbetahaken brana picis, mboten mbetahaken dibiyuki bondo donya, mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, ah kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lajinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Depol. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar, yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal kelakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sediwa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya, Kakang Semar. Lah, sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adhiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki niki mertandhake nek sampeyan niku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Ah, dadi pustaka Jamus Klima Sada ical. Iya, pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar. Ah, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ah, Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput. Mboten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula sinuwun Ndarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa dene. Tresna sinayang mangglung minturaken dewi kramanira kang mitiraning astaning asta ing Ndara. Nggih, aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semar apan iki dadi kewajibane awake dhewe. Ya, ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Ya, semono uga Werkudara aja wegah nggo ngupaya adhimu ragil Supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing Nata Ndarawati, apa ing digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur. Ora usah dadak kakean gunem. Dibudalake kowe mabura ning Dirgantara, aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo Dimas. Tanganing kalangguhan aklar aklar pandan moncar dinon lir kegonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Ing ya jagat mangestu karo wayah jagat Werkudara. Hi wengakno permana jati aja kleru ya Yayi. Wah, kaget. Dinono wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesingla Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Lima Sada, waton wis bedah diadane Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Wah. Mati kowe. Wah. Wah. Ayo. Oh. What? Atmara Sang Arjuna Esmanya Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa. Piye Janaka? Koko Prabu nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu ingkang ngrayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndarawati ingkang sajakipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawuh sak bisa-bisa tambahan lakuning Ratu Ndarawati kae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Aku tak golek jago ingkang sakmurwat karo kekuataning Kresna kae. Pandhita kang yare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang. Ing ana pandhita muda sapa? Aku pandhita kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tibane kono papan dunungku. Yen kowe takon karo aku, aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepung kinata Ndarawati Prabu Kresna penemban. Nadyan muda tumaruna nanging ndak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ingkang nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndarawati nyuwun tulung kalawan penemban Waskita Jati, penemban bisa paring pitulungan kalawan Nata Ndarawati? Sinuwun. Kepasang yogya katuju ing ngene dene dina samengko aku nedheng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati. Sarta nyidra pustaka jamus miang jimat lima sada. Waskita Jati, yen penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Weh adalah. Wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Jebul iki to sing sesingla Nata Ndarawati. Iki sapa? Pandhita klihang kabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo sinuwun Ndarawati, kowe bali kaya wujud sejatimu, kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage paterana Waskita Jati. Menungso ora tatanan. Jebul kekuatane ngungkuli kalawan Werkudara lan Janaka ya. Waskita jatak ungkuli pustaka jamus lima sada lakon babar jatining wujud. Wah. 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 Kowe kalah prigel karo Waskita Jati. Iso tak rebut pusaka pustaka jamus miang jimat lima sada. Nyaketa kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Wah! Nungkuli pustaka jamus miang jimat lima sada. Ical wujuding Nata Ndarawati. Wenteh nenggih dewaning panggodha panatane Wang Mikulun mandya Bathari Durga. Tobat, tobat, tobat. Mati aku, tobat. Mati aku, yo. Waskita Jati, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka jamus miang jimat lima sada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging Nata Ndarawati jebul sesinglaning mandya Bathari Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku. Dewaning panggodha pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing Nata Ndorowati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa. Wenteh Sang Sedewa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula, kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora adoh-adoh lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggihan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi? Mimba pandhita Amas. Dadi pendhita nom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah. Sedewa, wonten dawuh. Ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa, ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Ih, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ingkang gumelaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil, wonten dawuh. Diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewa budhal nang Karang Kadempel. Ndara Kakang Semar pustaka Jamus Klima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras, awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili. Manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling Negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta.